Sik, Nduk Umi. Sampean men percaya lamun to Piyai Medion ki piyai sing budaya, piyai sing nyeni. Nggih. Saiki Bapak Ibu ingkang lenggah sing apal. Nggo Pak Bu nembang panas-panas mlaku niki nggih. Sing apal nembang sareng, sing apal tur kersa nembang kula dongake rejekine saya tambah akeh. Amin. Dibantu karo sinden-sinden nek kono wis lancar awake dhewe saya lirih ngono ya. Yo. Panas-panas mlaku. 1 2 3 yo. Panas-panas mlaku. Orang gawa payung. Jos. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bapak Ibu sedaya. Wah. Sik kene kurang banter kene. Sik kene niki lagu jenengan lho iki. Ki yo donga Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Yo mriki bareng 1 2 3 panas. Sareng Bu, ayo. Nah. Heeh. Ya. Janji rukun elok tenan. Sik ngene Pripun, Pak? menawi wonten salah setunggal ibu-ibu kersa minggah mriki nembang niki ijen kula sangoni 200.000. Ayo. Apa? Ayo. Monggo, Bu. Ibu-ibu. Ayo. Salah siji sik. Alah, ndang ngacung ketok melek butuhmu akeh lho, Bu. Ayo iki, ya iki. Kuwi Om. Bu, saged mboten? Ngati-ati, Bu, ampun kesusu. Ayo. Aja keburu nafsu, malah glundung, malah tombok engko. Sawas, Bu. Gocek Om. Waduh. Mriki, minggah mriki. Minggah, nggih. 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 Cang simik sik. Nggih. Assalamualaikum, Bu. Miki pun dipun caketaken. Mik niku nggih, caketaken tutuk nggih. Ampun ado-ado. Jenengan pun sepo ketoke karo mik kok wis gila modele. Asmanipun sinten, Bu? Bu Kamijah. Bu? Bu Kamijah. Bu Kamijah. Nggih. Kamijah, nggih. Daleme pundi? Kula Tiron Nglames. Tiron Nglames. Nggih. Nggih. Tasih kagungan garwa? Tasik. Nggih. Putra pinten? Kalih. Kok Tiron Nglames iki tebih to keng mriki? Nggih. Kok nganti keroyo-royo dugi mriki niku sebabe napa? Kula nggih. Heh? Kosik to, Pak, kosik. Tak takoni iki bujah iki kok. Pripun? Kula nggih remen seni ngoten iki. Remen seni. Enten Pak Cahyo kula nggih rawuh. Wah, rawuh, nggih, ngrawuhi nggih. Nggih. Wah, nggih. Sing disenengi saking Pak Cahyo napanipun, Bu? Napa, Bu? Ganteng. Ganteng nggih Ganteng lho. Grapian. Kuwi lho buke surungokno aku iki lumayan yo an. Ngono ning omah kok getaki ae. Ya. Nggih. Bu, ngapunten, Bu. Jenengan niku lho Bu kok tetek men ngomong bojoku ganteng. Mong nek bojone ning kene lho, Bu. Wong fakta nggih Bu nggih. Nggih, mboten napa. Putrane pinten wau, Bu? Kalih. Sing bajeng? Bajeng pun mama. Pun mama tegese pun mboten nyuwun ragan jenengan. Mboten. Sing nomor loro? Tesik bujangan. Bujangan. Nggih. Kakung napa putri? Jaler. Jaler iki biasane wis nyambut gawe dhewe to niku? Ampun. Sampun, jenengan diopeni kalih garwane jenengan. Berarti rene ra butuh dhuwit berarti. Bojone ning griya. Nggih. Nggo, ayo saniki nembang riyin mangke, ya. Nggih. Panas mlaku orang gawe payung sandale diseret delamaane mlendung Surabaya
Surabaya keker musining Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Apal tenan lho. Ora mandeg blas lho, apal jenengan Bu. Nggih, kula dongaaken jenengan panjang yuswa. Amin. Jenengan donga kalih dhuwit milih ndi? Mriki lek ngoten saliman kalih Pak Dalang riyen lek ngoten. Nggih. Salaman mriki nggih. Yuswa pinten? Yuswa pinten? Pun lahiran swidak gangsa. Tidak gangsa. Niki mangculke to kok banget dicekel terus. Niki tondo tresna nggih. Tondo tresna kagem panjenengan. Nggih. Benjing mirsani melih teng Sakti TV nggih. Nggih, matur nuwun. Mbah nuwun nggih. Luar biasa lho ngono kuwi. Ayo. Engko lek gara-gara enek sing wani nembang neh ganti Mbah Kakung, engko tak caosi neh. Ning gara-gara engko. Ayo nggih. Wah, nggih, matur nuwun Bu. Wah, munggah panggung kok. Ayo. Sandale ya Neckerman kok ayo. Ayo. Piye ngono ki piye ya ngono. Nggih, saya sanget nggih, Pak. Ternyata warga Madiun niku sami budaya. Nggih. Nggih. Buktine? Buktine lho sedaya jenengan jak nembang panas-panas melaku sami ngertos, sami saged. Heeh. Sakniki kula lho saged panas-panas melaku kok mboten jenengan sawer 200. Kowe iki sesuk isu apa kurang entukmu ya wis semono lho. Lho tapi kan kula nggih saged panas-panas melaku. Lek ngono sing keri dhewe Madiun Jakarta iso mak ganti alamat liya apa ora? Madiun genti ngendi ngono iso ora? Lek iso gampang tak tambahi sesuk. Ayo. Lagi mau genah Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Lek kowe apa, Njak? Jogja. Oh. Madiun Jakarta. Ya liyane Jakarta. Liyane Jakarta. Heeh. Kalau dibocori lho Madiun Ponorogo lho, ayo. Wah. Madiun Ponorogo janji rukun tetap santosa, gampang ngono kok ya. Yen ora nyontoh karo Pak Hari Wuryanto iki lho. Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis lho. Tepuk tangan to Pak Hari Wur. Ya ngono kuwi. Kowe Madiun ngendi? Ayo, aja mong gudhe lho kowe. Mboten. Ngendi? Ya. Madiun. Guyangan. Ngendi? Madiun. Ngendi? Kedap. Madiun. Madiun Semarang janji rukun. Janji rukun semua senang loh. Oh iya. Loh, betul. Heeh, ning kowe mundak-mandek kok marahi ora. Madiun Semarang janji rukun semua jadi senang. Kurang apik kuwi. Napa? Madiun Semarang pengen rukun nanggap wayang lho ngono kuwi. Ayo, saiki ngene sampean bawa pangkur caping gunung ya to. Engko nggen langgame jenengan karo Pak Hariwur tak aturane mrene ning sampean bawa sik. Nggih. Mergo Pak Hariwur mesti anggere paring dawuh lumantar YouTube mesti ngersake ya kuwi caping gunung elingon dek zaman berjuang. Nggih. Pak Hariwur siap-siap nggih, Pak. Siap-siap ngopo? Mboten siap-siap mengki kan badhe anu to, badhe minggah ngoten lho. Oh iya. Mesti nembang. Teratap ya aku. Yo ben gayeng dijenglengke Umi Hafifah ya. Ya, Dek. Saben bengi nyawa timbangane turu sore. Wah, mak teratap aku. Iki bocah to iki, Pak. Wah, asem iki kaget aku le, tak kira penampakan nih. Wah, bocah iki ketok mripate tok ge ireng e cahe. Kaget aku ya. Ya le, ya wis, ndelok wayang ya le. Nggih. Nah. Wah, mak jelek e.
Tak kira arep nyolong lato-lato kowe. Salah. Ayo. Ya nduk ayo. Yen memajang amung karo janur kuning janur kuning janur Bob sing dosa aku sing klera aku tak njaluk ngapura sik aku. Pokoke maaf 1000 maaf ya Mbak. Aku tenan aku ora sengaja ora jarak tenan. Aku njaluk ngapura aku sing dosa. Ora kok njur aku nyepelekne jenengan pawawan. Nanti malam saya ikut Pak Cahyo. Aku muni enggak to mo. Asline yo asline. Maaf ya Mbak ya. Wis aku kok hukum apa gelem. Lek perlu kok perkosa ora masalah. Tenan aku. Kowe maaf ya. Maaf. Aduh ngene iki jan aku iso kaya ngono to. Ayo. Bukesi marai ngono lho. Ora kudune lek bintang tamu sing ngurusi sampean. Aku malah kleru-kleru ngene lho. Nyuwun sewu Pak Dalang. Biasane kan sing ngurusi lek bintang tamu ki ya aku. Ning kok khusus Elisa kok sampean dhewe enek apa sih sebenarnya? Lah iya aku akhirnya terus lali ngene lho. Lah ya kuwi marai. Ayo wis ben pinarak sik mesake kuwi. Menggah-menggah sikan ayo. Jan. Ben ditutukne sik caping gununge sik. Ayo ben nata rasa dhisik karo nata pikir Mbak Elisa. Wis bar iki aku dipidono apa ae gelem. Ayo. Ya Om. Jane mau bengi lak awake dhewe ning Darmareja. Ya, karo Kang Rajamala wis dilekne. Mosok hari koperasi ora nek bintang tamune. Aku ya njawab ora enek. Medyane senengane klasik aku wis ngono. Bae aku sing luput. Ha iya. Wis muga-muga ora prengat-prengut. Mas Jan weh. Tulisan ning jaba iki mari ya Elsa dudu Elisa iki lho. Ha iya. Elsa iki lak ya mobil to. Ha iya, sing biasane ditumpaki to. Ha iya, ngono kuwi. Pokoke maaf, beribu maaf. Ayo, Ya Nduk Umi, yo. Panas. Oh, saka Mbak Lia, parian sih Mbak Lia. Monggo tentang Hari Koperasi boleh, tentang KUD Tani Jaya boleh, ngrenggo Piyai Sawan juga boleh. Bebas. Ya, Mbak. Beli pepaya. Beli pepaya. Pepaya dicampur es. Kuwi rasane piye kuwi engko? Seger ta. Oh, seger iya, cocok karo awane. Terus KUD Tani Jaya. Semoga tambah sukses. Kela. Allahumma amin. Lanjut. Ayo, iki mau sing arep mbanjeli Mbak Elisa ya iki.
Mangkele Mbak Elisa mboten dugi wakile kula. Ayo. Kan Elisa dan kawan-kawan. Lah, iya. Saya kan kawannya. Heeh. Iya. DKKI dudu dan kawan-kawan ya Dik ngawut ae. Lah iya. Ngono. Ayo mosok Elisa dan ketek-ketek ora. Ayo Mbak Tuti, ayo. Jengking. Dalah. Mengkirian toh Pak Yoyo. Piye Mbak Tuti? Dengarkan dulu, jangan Maaf. berpikiran yang negatif. Ayo. Jengking Terus karo mekangkang. horor iki ora. Enggak Pak Yoyo, dengarkan dulu, saya tuh selalu punya inisiatif untuk menuju positif. Waduh. Alah. Teater Banjoli Elisa Rasido loh. Ayo. Terus piye terus e? Jengking karo mekangkang, Ah, ah. timbang podo beling, monggo sedaya mirsani wayang. Ya. Allahumma amin. Matur nuwun untuk Yuyu Kangkang. Ayo. Ayo istriku, ayo. Bar iki pokoke bintang tamu rusana dhewe Bu, aku arep melu-melu. Ndak lali neh, ayo. Kapokmu kapan? Ayo. Ayo Bu, ayo. Ana jamur neng pinggir sumur nderek Pak Hariwur Kabupaten Madiun semakin makmur. Allahumma amin. Sik melih ibu-ibu nggih Bu nggih. Allahumma amin. Sindene men meneng jenengan. 1 2 3. Lho, kaya ngono kuwi, ngono lho. Ayo apik. Jane apa Mbak Elisa ra teko diwakili ibu-ibu wis dadi ya. Dadi guyon ora. Sip Bu, sip. Ayo. Terus Mbak Winong Nawangse, yo. Ya yo ya yo. Mbak Elisa Mbak Elisa. diwayuh Pak Cahyo. Heh. Yoga. Kita pada setuju kabeh ya. Rumangsamu aja aneh-aneh to, Nong. Bener. Ucapan adalah doa. Mulai nganti kelakon tenang rumah sama aku ora seneng apa piye. Malah ora. Ning iki lho jawabane iki lho. Ayo jawabane iki lho mesti apik lho. Lho. Koperasi Tani apa? UKDW ayo baleni sik wong arep ora ayo. Malah koperasi UK ora ayo. Kene lembut kuwi ora ayo. Ayo. Ayo Mbak Elisa ndang. Mbak Elisa diwayuh Pak Cahyo. Koperasi Tania Jaya. Iki malah Pak Karno Tania Jaya iki maksudmu ora? Oh Tani Jaya ya. Tani Jaya. Oh ya. Oh KUD ya diulangi. Berat iki saiki. Jane ya ayu, suarane apik ning pekok. Maaf. Tak baleni meneh Mbak Elisa. Aku sing ra penak iki lho bulan baleni lho. Terus Diwayuh Pak Cahyo. KUD Tani Jaya. Mugi tambah bagya mulya. ayo Bu. Allah. Elah, lintang. Ayo, iki mesti bocah iki agamis kok cah iki ya. Ayo. Kula mboten neko-neko, Pak. Wah, ya kudu ngono. Ayo, nganti neko-neko Mas Larso ndak nesu. Mas Larso. Ora. Ayo. Rekae bocah WA nembung ya, Pak mesak. Heeh. Ya, Tang. Dolanan Tamiya karo Mas Larso. Lah. Heeh.
KUD Tani Jaya mugi sukses saklaminya. Nggih. Yo, Allahumma Amin. oh, nggih. Ngarsa meni malingkang. Awakmu. Ayo. Iki lho rungokne. Disemayani. Semayani ya. Kok mundur. Waduh, sakne umum ya. Iya. Mugi sedaya para petani tandurane subur makmur. Ya. Allahumma Amin. apik. Yo, terus Om. Ayo. Panasudan aling-aling caping gunung. Jatim? Hoi. Nadyan wadon sareta Swara suling Nuwun sewu ingkang winantu ing pakurmatan pepundhen kula Bapa Hariwur. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Sawan Madiun mriki mboten ketang namung sak gebiaran monggo tindak dhateng pepanggungan paring dawuh lan ugi nyekar sesarengan caping gunung wonten ing pepanggungan mriki. Ya. Monggo Bapak, para masyarakat nyuwun tepuk tangan untuk Pak Hariwur. Nggih. Monggo Pak Hariwur, monggo mriki kula entosi penontone wis ngenteni Pak Hariwur katuran mriki Pak Hariwur matur nuwun. Lho piyayi adem kaya ngene iki. Ayo nggih. Nggih. Sungkem kula, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo. Niki langsung mawon soalnya pun apal sedaya nggih. Sing penting guyub rukun ngaten nggih. Nggih, amin. Nggih. Selamat ulang tahun Hari Koperasi yang ke-77, mudah-mudahan Koperasi maju, Indonesia Mas. Amin ya rabbal alamin. Benjang ulang tahun Arta Kencana menika Oktober, lokasinipun wonten pundi rencana, Pak? Kosek to ana mau golek butuh kok ya diguyu lho. Dateng wilayah Kecamatan Wonoasri, Bang. Wonoasri nggih. Berarti wonten kantor pusat mriku wilayah mriku. Nggih, insyaallah. Nggih. Oktober nggih, Pak nggih. Nggih. Aman. Tetap sehat selalu, amanah dan barokah Pak Hariwur. Nggih. Nggih. Caping gunung. Nana. Ya. Dek zaman berjuang njur kalingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang
saiki ana ngendi jarene wis menang jago yen mendung tak turuti capek gunung wong Pak Hariwur sing dipenggalih iki akeh kersa ngapalke caping gunung wis pira-pira ayo nggih mboten napa-napa Pak nggih lek sing salah jenengan ra masalah nek sinden sing salah ya potong tenan nggih guyon Pak guyon nggih nggih Soker bisa nyawa gunung desa hati rejo ini ora ilang ini podo loro lopo nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Hariwur luar biasa menyatu dengan budaya nggih nggih Napa kok repot-repot, Pak? Matur suwun, Pak. sembah nuwun Pak Hariwur wis lemah teles nggih mugi-mugi tambah barokah dan Cair-cair. Matur suwun. Mbah nuwun ayo sepenting tetap sehat lan ugi tansah pinaringan sabar lan kawicaksanan tenan wis arep golek sing kaya apa to nduk wis tentrem rahayu kaya ngene kok ayo yo pun mari kesel Mbak aman oke oke para pirsawan yang budiman selanjutkan kita tampilnya ayo Mbak Elisa Urcarus Alaso ayo coba kaya apa yo dikurmati bareng-bareng tukung-tukung dados yo Alhamdulillah. Selamat malam sugeng dalu macange Yulimbo ingkang kula tresnani. Aduh. Ah, jan mati kutu aku wisan ayo. Ndi kutune mbok tak jupuke kene. Aja nggih kukur-kukuran kok malah ora nggih. Bidalke ngayogja jam pinten king dalem? Wow, sekitar jam 7 karena ada infonya sekitar jam 6 tadi. Nggih. Pak Yoyo kan masih belum jelas tadi. Iya. Jadi jam 6 Mbak ternyata panjenengan betul bintang tamunya. Waduh, aku wis arep ning mall. Yen neng mall sampean malah kelangan duwe, lek rene malah entuk duwe, Mbak. Lho, ngono kuwi. Loh, kula niku kan sesuai dengan asas koperasi, asas kekeluargaan. Betul. Ya, jadi sing penting ki ya aku seneng karena ya di sini bukan kok saling menyalahkan satu sama lain, tapi iki dinggo ngrumaketake antarane nggih panjenengan kula Bu Kesi ini adalah kesempatan untuk kita bisa kolaborasi bersama. Jadi kesempatan kudu tetep mangkat ngaten. Iya. Mongko kula bingung tenan lho jam 12 Pak Cahyo. Mangke dalu kula niku napa tumut panjenengan napa mboten nggih kula WA ngaten. Oh kula mboten ngejopi jenengan Mbak. Waduh langsung sakit hati, langsung seragamku tak guak kabeh rasida wis koperku tak guak aku lunga aku. Aku langsung
Heeh. Sekarang nggih ngaten niku Bu, Pak Cahyo niku nek pun wonten sik enggal melih ngaten nggih sik nomor kalih niku dipun lupakan ngaten lho. Biasane ngaten nek nomor 1 ya kudu kelingan mergane sing pisanan ketemu ya kuwi. Terus nek nomor 2 ya pas lagi arep ngentukke wae piye carane ngono to nek sik nomor 2. Tapi nek wis entuk sing nomor 3 niku sik nomor 2 sik paling mesakake. Lah niku lho sing masalah. Mboten Mbak. Jenengan niku tetep yang baru dan yang terbaru. Ngoten niku. Masa sih? Nggih. Lah jare Silpi. Ora tetep sampean karo Bu Kesi. Wis komplit cara gamelan iki Bu Kesi iki slendro peloke sampean ngono lho. Wis komplit ngono iki. Ora arep ngarah liya-liyane. Ya. Sik Mbak, mau to? Akhire bar kuwi lak jenengan ra sida mangkat. Apan mau? Kula kan juga nanjihkan ke Bu Kesi. Bu Kesi, apa saya dijawab sama Pak Cahyo karena saya mencatat itu Januari. Tulisannya Pak Cahyo wonten Madiun. Januari yang lalu. Yang lalu. Dadi wis job suwi banget. Dadi ana job mlebu 5. Kuwi tak tolak kabeh. Kula nderek Pak Cahyo. Kono njaluk job. Kula nderek Pak Cahyo ngapunten nggih. Kono njaluk job ngapunten kula nderek Pak Cahyo. Tekan kene Pak Cahyo. Kula nderek jenengan. Ndak modar aku langsung glundong aku. Wah ya ampun rasane kok ditampar aku. Lah ya mulane aku lek wis njaluk ngapura wis minta maaf to, Mbak. Delalah aku mau iki maca WA-ne sampean. Nalika WA aku tak lebokne WA-mu mau. Kuwi iki anu, aku iki pas tangi turu. Jadi antara sadar dan tidak iki kenapa ini Elisa iki kok ngomongnya Januari, tak kira Januari tahun ngarep, aku tadi bingung. Kula niku kan kenilii sik riyen chatnya, Pak tolong dicek chat kita waktu Januari. Oh, chat saya sama kamu yang dulu-dulu udah saya hapus. Saya aku tabok ngono. Mbak sumpah. Atiku geloro-loro sih. Mbak yakin ya, asline aku ora menghapus chatku karo chatmu. Tenane. Sing menghapus Bu Kesi lho, Mas. Yo. Mboten iki namung gocekan kemawon. Terus mau to tak telepon mau bar magrib. Terus piye jenengan wae tak telepon mau? Ya itu tadi saya habis ya udah nggak apa-apa. Saya besok karena ke Ponorogo jadi nggak apa-apa aku pijet langsung pijet bar pijet aku arep ning mall ngono to arep healing ngono. Terus kok entuk telepon waduh lagi koperku barang isih ketinggalan. Ya wes aku langsung ambil dan segala macam aku dandan ning dalan ngono ya karo jalan. Nggih, terima kasih lho Mbak. Artinya saya masih diselamatkan oleh Allah. Upamane ya, jenengan tak job enggak bisa saya sudah ikut dalang ini. Otomatis lah bengi iki renek bintang tamune. Itu adalah kesalahan besar di bidang manajemen saya. Karena Tuhan masih cinta terhadap saya, maka malam ini kita masih dipertemukan di sawan. Kula nggih mboten namung Tuhan sik tresno kalian panjenengan kula nggih tresno. Ya harus ngono. Nggih kangbaku niki saged sowan mriki wonten sawahan matur sembah nuwun lan luar biasa ini ulang tahun koperasi ingkang kaping 7. 77 piye ora. 7. Nggih. Saiki belajar basa Jawa sing apik, Mbak. Ayo jajal sampean ngucapke selamat sukses kagem Tani Jaya. Ayo misal. Kagulon ngaturaken selamat sukses katur. Kaude Tani Jaya. Ho. Iki ayu-ayu koclok iki. Aku ketularan Dewi Persik. Ayo. Persik. Moga-moga nggih menika di sela-sela ada banyaknya media digital ya untuk kita punya e-commerce dan segala macam iso golek ono pay letter dan segala macam ini untuk petani teman-teman yang ada masyarakat desa isih mempertahankan koperasi unit desa lah kuwi poin plus mergane ngopo nek koperasi kuwi iso nyangkuyung satu sama lain mergane kuwi asase kekeluargaan. Dadi nek misale arep nyambut gawe indilalah modalnya kurang lah kuwi iso diewangi karo koperasi. Nek misale
arep golek modal utawa golek alat utawa ubo rampil liyane dilalah ra ono duwite iso direwangi koperasi. Neng koperasi kuwi sakjane kan duweke anggota kuwi kabeh. Dadi sing ngewangi ya dari kita oleh kita untuk kita kuwi ya koperasi kuwi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Cerdas tenan lho. Aku mbiyen mantan yo melu koperasi terus sing tak anteni mung siji. Apa? SHU. Iya. Oh, sisa hasil usaha. Heeh, padha aku ya ngono. Nggih, luar biasa untuk yang masih mempertahankan. Pokoknya dinggo membangkitkan perekonomian masyarakat desa secara bersama-sama nganggo koperasi. Nggih, sip, luar biasa. Alon-alon ya Mbak karo nembang. Nggih. Menika wonten awala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Ing wekdal dalu niki kula nyuwun gending pepiling kalian podang kuning. Gending menika kula aturaken dumateng para pamirsa ing wekdal dalu niki. Semoga Pak Cahyo Kuntadi dipun paringi sehat, banyak rejeki, krumadang karajaya selamanya. Amin. Dari Pak Harsono saking Dukuh Benguk. Nggih Pak, leres. Dukuh Benguk, Desa Labean. Cabean toh? Kula wau muni pripun? Labean niku salah, sing bener cabean. Cabean komunitas nggih. Persatuan Penyandang Cacat. Wah nggih. Pak Arsono, wassalam. Nggih. Siap matur nuwun. Nggih. Udang kuning ya, Pak? Siap, udang kuning. Nggih, coba kaya apa? Karo kita mbok kangen. Nggih, enggak. Mbak Elisa Orcarus Alaso yang insya Allah tidak lama lagi beliau akan menghabiskan masa lajangnya menikah dengan pria yang dicintai. Amin. Pengestune Pak. Sapa tuh? Pun duwe niku calon Pak. Nggih. Ngaten niki lek butuh hiburan mawon nggih, gojek mawon nggih. Nan. Nadyan wujud temong peksi Nano Ampun kesupen Mbak, calone tanggal 30 Desember awake dhewe duet neh. 30 Desember. Wes fix positif apa ora? Pun DP kok ya positif. Ora sido iki abot lho, kuwi mayang lho, ora mung bintang tamu lho, engko ora Mbak Rasido. Sido lek kuwi asli Sido. Heeh, tenang. Iya. Nggih. Lek isi podang jenar iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo Nggih. Dilanjutkan lagu Podang Kuning. Ini adalah doa terbaik untuk KUD Tani Jaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga KUD Tani Jaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Hariwur. Mbak Elisa, yo Podang Kuning dados.
biasa. Mbak tanggapan rodok geragapan yang tetap semangat luar biasa jenengan. Tetap on terus. Tegese jenengan iki piyai profesional ya ngono kuwi. Sama profesional. Profesional. Ya itu, ya sak iso-isone. Yang penting itu tuh kita bisa membuat energi positif. Dadi iso nularke ning masyarakat. Wong ya masyarakat iki direwangi teko royo-royo adoh kono doh kene direwangi tumplek-blek sak ogewu. Sik. Sampean kleru. Tumplek-blek. Iya, maksudnya sak kata hediah menika tumplek-blek kata sanget nggih.
lah niku kan mereka di sini untuk melihat nonton ya nonton tuntunan sak tontonane. Nah, Dadi iya. ya sebaik mungkin apa sing dikarepke iso diberikan kan Nah, iya, ngono. betul. Ya, Luar biasa, elok tenan. Cek. Jenengan enten pamundhut mboten biasane enten request? Oh, derek pribadi? sempet buka HP mengkeh nggih. Oke, siap. Lah ngoten niki jenengan ben dikancani karo Mbak Winong Nawangsih kalian Mbak Lintang Pambayun niki. Mbak Lintang Nggih, nggih. nggih. Lah Gabung. solen delok. Wis wangun lho LL ya. Iya. Langsung Ayo, biyen nembung umi ditolak. ditolak. Winong tolak. Ayo. Alamak. Lintang tolak. Sing genah gelem tutik so. Iki jamu kowe. Stok gampang oleh-olehane. Ya berdiri nduk cah loro. Ayo, Winang Saiki Surya. ben awake dhewe ya ben iso diarani dalang gaul ya to. Ngaturke lagu-lagu ala sekarang. Nggih. Gitir Sumilir. Wah, iki apik lah iki kenah ya coba kaya apa Winong Nawangsih sehat semangat ya, Nduk. Semangat, Pak. Semangat. Semangat sekali. Mas yang bladek kuwi kudu di Bladek kok bladek. Bladek. kudu diatur biar Iya. carane iso turu ya Iya. nek awan nek mbengi soalnya melek. Iya, melek, Mbak. Melek. Kuwi maksudnya gitu Winong. Lintang juga. Iki piye Ya, yo? siap. Tadi malam ikut Pak Cahyo juga. Tadi malam bobok. Oh, bobo, Ya. ya berarti kowe saiki sing senggar brekas waras kowe ya. Nggih. Ini kan rodo ngantuk setetek ya. Iya, setitik. Teteke sapa? Winong malah dibenakne ora senengane ora. Maksudnya tuh sedikit itu loh. Kalau kamu Ya. kan berarti on sekarang. Ya. Ya, gimana? Insya Allah. Kesannya nek nonton penonton ngene iki menambah energi kan? Bikin semangat. Bikin semangat. Apa meneh ditunggu karo Mas Larsa. Iya. Jangan Iya. gitu. Heeh. Dadi ngene, Nduk Lintang, Mbak Elisa karo Mbak Winong. Malam hari ini orang berduyun-duyun ini untuk bahagia, ya ta. Mula awake dhewe kudu iso menghibur sing kanthi sak becik-becike supaya sing mirsani kabeh ki bahagia. Yen bahagia pikirane dadi padang, atine dadi seneng, otomatis esuk nyambut gawe saya sregep. Yen sregep nyambut gawe akhire rezekine melimpah ruah. Lha kuwi. Berawal saka bahagia. Oke, Ayo. kita memberikan sebuah lagu Gitir Sumilir. Nggih, coba diaturake. Yo. Mangga aja Madangkara Group. Yo, Gitir Sumilir. Dados. Hey, ho, hey. Ada Winang Surya. Ada Bang Ika. Ada Orang
Luar biasa. Terima kasih, terima kasih. Nggih, saged pinarak riyin. Ngeten, Bu Kesi. Nah. Kula kalih panjenengan niku wiwit kuncung nganti gelung niku tansah dipun tresnani kalian piyayi ing Laladan Madiun, mbuh kabupaten apa dene kota Madiun. Nggih. Niki wau kula orek-orek dandang gula Madiun. Nggih. Rong pada sing sak pada cobi jenengan pun kula kirim spontan teng WA. Nggih, niki wau nggih. Dandang gulanipun. Nggih. Katur dumateng sedaya para warga masyarakat, dulur-dulur ing Kabupaten Madiun umumipun, ing sawan mriki khususipun lan teristimewa untuk keluarga besar KUD Tani Jaya. Ya, Nggih. Bu. Saka dlapo ngalor kebon sari banjur Geger. geger bablas neng dagangan gemarang etane kare. Iki wilayah-wilayah yang ada di Kabupaten Madiun. Menawi enten sing kelentu jenengan lersaken bapak-bapak ibu-ibu. Nah, terus Sawan jiwan wungu balerejo lan wana asri pilang kenceng mejayan caruban lon alon yen mangetan neng Saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung niku yen bab wilayah sakniki gentos kula magepokan kalian makanan utawa kuliner khas di Madiun. Dandang kula ya. Yen kuliner Madiun wis komplit ora larang rasane nyus tenan burder cokro yen rotine tahu tepo lan telur sego pecel wis nomor siji ayam panggang jan nikmat brem kasema diyon yen soto jalan kutilang sego jotos ralali rujake petis yen gudhe dodol empal. Leres, Pak. Nggih, nggih. Sinom Parijata Bu Kesi. Ya, nggih. Kanggo utawa katur kagem para pinisepuh ing tasih kepareng pinarak. Oh iya. Nggih. Ya diaturake Bu Kesi Rahayu sing klasik. Nggih. Ya, Bu.
janjane arep tak pungkasi nggen limbukan mengko bacutne gara-gara lan delalah iki ana dawuh saka para pepunden panitia lamun to Bapak Paryono badhe kepareng minggah ning pepanggungan. Oh iya, yen pancen ngono diaturi. Monggo ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Paryono mriki sesarengan kalian Mbak Elisa mriki, monggo. Ya Ca, dikurmati dayoe teka Pak Paryono tindak wonten panggung. Monggo. Enggal papako gelap kosong tapal janda kawe isin lakake golek salin kok ditotal pipe Pak Maryono nggih. Nggih. Oh, nggih ngapunten kelentu kula. Kula kok repot arep madhep ning ndi iki? Oh, madhep ngajeng mawon. Boten nggih kok anu wonten. Boten dados menapa. Nggih, ingkang baku wonten ketingal wonten kamera Pak Maryono nggih. Anu penyanyi kula nyuwun setunggal lagu mawon. Nggih. Oh, Sinom Parijata sing slendrum nika. Nggih, lha niki wau nembe kemawon. Lah niki tapi anune piyambak kok. Napa? Oh, cakepanipun damel. Oh, ngaten. Oh, siap. Nek ngoten nggih. Tema isinipun tentang menapa menika Pak Maryono? Oh, babagan menika ndongaaken Mas Hariwur kesanipun dados bupati. Oh, amin nggih. Monggo Pak Mar. Nggih. Satri Hariwur yanto sing kakung saniman sing putri dadya pungkawane negeri alon-alon ya Mbak Elisa. Injih, boten dados menapa pelen-pelen saja. Wong nek wis tuwek nggih ngeten iki kudu bolak-balik mandeg. Ah nggih. Niki ketua paguyuban KUD se-kabupaten. Oh, nggih. Dadi setiap hari koperasi wayangan napa mboten gumantung Pak Maryono niki. Nggih alhamdulillah mengke insyaallah nggih setiap tahun. Setiap tahun nggih, Pak. Nggih jenengan tetep takjak. Oh nggih, matur sentan nuwun. Langsung mawon Pak, mboten saliwat kula Pak nggih. Boten napa-napa bencang lewat Bekasi mawon. Terbek gregetinu lahir
saged Gusti Dibaleni sik, ayo bareng yo. Iya. 1, 2, 3. Juga. Nuwun sewu bocange, kula nyuwune ngaten. Pripun? Mbak Elisa kula kan baleni niki. Mas Hari calon bupati. Pandungane kudu dadi iku Kang KSD. Ayo. Sapa ora sangoni ngene. Ayo. Mas Hari calon bupati tungane ya kudu dadi iku Kang KSD. Tangan. Cul. Matur sembah nuwun tukang bobok tukang biles waris. Sampeyan karo Pak Mar manut karo aku kudune manut to, Mbak. Bu Kasih. Iya. Lajeng kula nyuwun gak napa warang Waranggono nipun. Oh siap, napa Pak? Kula abeni nggih. 1 2 3 ngoten nggih. Pak Hari pun apal mboten? Nggih. 1 2 3. Calon bupati pandungane ya kudu dadi iku Kang KSD. Iya. Kompak banget iki. Banget, Pak. Niki boten wonten sing klesu, Pak. Pokoke anggere hubungane karo saweran semua hangat mesti ora. Ayo. Oh, yoga nggih saged lho, Pak. Tambah. Yoga ning kok sore ae. Sore mulai. Ayo ngono. Ngene sithik-sithik aja ngelem karo Pak Hari tok. Ngelem karo dalange barang. Pak Cahyo kaya Janaka. Wani apa ora, Pak Cahyo? Mboten wani, mboten duwe dhuwit kula, Pak. Nggih. Nggih. Hamba
tepuk tangan kagem Pak Mar luar biasa. Matur sembah nuwun. Nggih, sampun berkahi swanten tur nggih berkahi napa-napa. Matur suwun nggih Pak, pun kapok nggih Pak. Benjang tahun ngajeng malih nggih Pak.